Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah melimpahkan rahmat, taufik dan hidayahnya sehingga kita semua dapat berkumpul pada hari ini dalam kegiatan rutin pengajian Ahad pagi. Sholawat serta salam kita tercurah limpahkan kepada baginda Rasulullah Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam beserta keluarga, sahabat, dan pengikutnya hingga akhir zaman yang kita nantikan syafaatnya di yaumil qiyamah. Puji syukur kita haturkan karena meski kesibukan masing-masing, kita dapat meluangkan waktu untuk menuntut ilmu agama di pagi yang cerah ini di Masjid Al-Ikhlas Kemesu, Banjar-Arum, yang insya Allah akan membawa manfaat bagi kita semua. Sebelum kita mulai, perkenankan saya membacakan susunan acara pengajian ini secara singkat adalah sebagai berikut. 1. Pembukaan. 2. Tilawah dan artinya. 3. Tausiah oleh Ustadz Kiai Haji Harjoko SPDI MA. 4. Doa penutup, dan yang terakhir penutupan. Hadirin yang dimuliakan Allah, untuk memulai rangkaian acara, marilah kita mulai dengan membaca basmalah bersama. Bismillahirrahmanirrahim. Baik hadirin yang berbahagia, marilah kita dengarkan bersama gema Wahyu Ilahi yang akan dibacakan oleh Saudari Aulia Izzatunisa, kelas 9 SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang yang pernah memperoleh juara 2 MTQ Putri tahun 2024 dan 2025 tingkat SMP Kabupaten Kulon Progo dan juara 1 MTQ Olimpikat Muhammadiyah ke-8 tingkat SMP Pimpinan Daerah Muhammadiyah Kabupaten Kulon Progo tahun 2025. Kepada rekan kami Aulia Izzatunisa kami persilahkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim.
Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Alif Lam Mim Shad. Inilah kitab yang diturunkan kepadamu, Muhammad, maka janganlah engkau sesak dada karenanya, agar engkau memberi peringatan dengan kitab itu dan menjadi pelajaran bagi orang yang beriman. Ikutilah apa yang diturunkan kepadamu dan Tuhanmu, dan janganlah kamu ikuti selain Dia sebagai pemimpin. Sedikit sekali kamu mengambil pelajaran. Betapa banyak negeri yang telah kami binasakan. Siksaan kami datang menimpa penduduknya pada malam hari.
atau pada saat mereka beristirahat pada siang hari. Maka ketika siksaan kami datang menimpa mereka, keluhan mereka tidak lain, hanya mengucap, sesungguhnya kami adalah orang-orang yang zalim. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Tilawah yang merdu dan penuh makna baru saja kita dengarkan, mengingatkan kita akan keagungan firman Allah Subhanahu wa taala. Semoga menjadi pengantar berkah untuk keseluruhan acara pengajian rutin Ahad pagi ini. Hadirin yang dirahmati Allah, kami sampaikan informasi panitia. Pertama, program gerakan infak Rp5.000 yang dikumpulkan setiap Ahad PON, dan mohon infak dimasukkan dalam amplop dan ditulisi infakmu agar dapat membedakan infak rutin Ahad pagi dan infak program Rp5.000 Ahad PON. Kedua, kajian Ahad pagi berikutnya Ahad PON tanggal 5 Juni 2026 di Masjid Siti Khadijah, Cikalan, Banjarharjo. Terkait pendaftaran siswa baru tahun 2026 atau 2027, SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang masih membuka pendaftaran hingga tanggal 7 Juli 2026. Mulai tahun 2025, SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang membuka kelas talenta, di mana ada kelas musik, kelas tari, dan kelas lukis. Informasi lebih lanjut dapat datang langsung ke sekolah atau menghubungi tim humas melalui media sosial dan narahubung di 0851 0150 9554. Mari bergabung menjadi keluarga besar SMP Muhammadiyah 1 Kalibawang yang maju, unggul, humanis, islami, kreatif, dan amanah. Hadirin rahimakumullah, kini saatnya yang dinanti-nanti, yaitu inti acara pengajian kita di pagi hari ini. Tausiah akan disampaikan oleh Ustadz Kiai Haji Harjoko SPDI MA dan dimohon diakhiri dengan doa. Kepada beliau yang kami hormati, silahkan naik ke mimbar tausiah dengan ridho Allah Subhanahu wa taala. Banget anjir astagfirullah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudhillalah wa man yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah
wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Amma ba'du faya ayyuhal hadirun rahimakumullah. Para sedherek hadirin hadirat Allah Subhanahu wa taala. Injih awet paringipun nikmat dumateng kula panjenengan wujud sehat kanyata ing enjang menika kelas kemesu. Nggih badhe apa itu? Kantheng-kantheng insyaallah kumpul kula panjenengan sedaya menika ing samangke saged mahanani dumateng Lurna. Amin. Sempurna napa sampunilah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mlaku niki siap-siap nggih. Niku pun didake karo panitia. Panitia pinter tuh. Kotake ora nganggo tutup. Nah, ben ngerti iki 1000, 2000, 5000, 10.000 ngono. Paham kok panitiane paham banget. Niki sakmenika taun enggal Hijriah nggih. Dadi niki rasmirus 1 ngaji rutin, nomor 2 ngaji mengeti warsa enggal Hijriah. Wulan apa niki namine? Muharram. Wulan Muharram. Rikala semanten tiyang Jawi sadurunge Islam dumugi Indonesia, sadurunge Islam tekan Jawa, niku tiyang Jawi agamane napa? Ana sing kejawen, ana Hindu, ana Buddha, ana animisme, dinamisme. Rikala semanten wonten menika. Lajeng Islam dumugi ninga Islam rung do paham kabeh. Wong ngaji anyar kok nggih. Gandeng le paham lagi setitik-setitik. Durung paham banget. Niku wulan Muharram niku ngertine haram. Ngono lho. Nggih ta, Bu? Gandeng ngertine haram, padahal Muharram niku tegese yang dimuliakan. Dadi niki wulan Muharram niku wulan ingkang dipun mulyakaken dening Allah. Ning wong Jawa ngertine haram. Gandeng haram, mula wong Jawa rada wani ngijabke putrane, nggih mboten? Ngijabke putrane rawani. Nyupitke rawani. Gawe omah ora wani. Bayen Alah kok bayen kok wani? Ora iso dapat. Ya Allah, lucu iki jenenge. Nggih. Mula gandeng kerajaan Mataram, nggih. Kerajaan Mataram niku ora kerajaan Islam, nggih mboten? Lah niku jeneng Sultan Agung niku ganti sasi Muharram diganti sasi Suro. Ngoten lho. Niki kula sejarah sithik dhisik. Nah, tegese Suro ki apa? Ora ngoten. Mergane Muharram ki ngertine haram diganti sasi Suro. Suro niku saka tembung bahasa Arab ning ya saka tembung basa Jawa.
Asyura niku tegese hari yang ke-10. Dadi neng sasi Sura iki do elinga rikala tanggal 10 Sura utawa 10 Muharram. Wonten peristiwa napa? 10 Muharram. Akeh banget kenangane nggih to. Nabi Ibrahim slamet saka api. Nggih, diobong Nabi Ibrahim niku nggih ning slamet. Nabi Musa slamet saka Nabi Musa kok. Saka kejaran Raja Firaun. Nggawa apa? Tongkate ditutukke ning laut iso pisah laut nggo liwat iso dadi dalan. Niku 10 Muharram. Terus Nabi Yunus slamet saka medal saking iwak apa kowe kok iwak gedhe ngono wae. Mbok iwak paus mbok apa. Nabi Yusuf medal saking saking penjara. Bener nih, tanggal 10 Muharram metu saka penjara terus nikah karo sapa? Kalih Dewi Yulaik. Ampal kabeh niki punan. Niki tanggal 10 Muharram. Bulan dititahke tanggal 10 Muharram. Swarga neraka dititahke tanggal 10 Muharram. Nah, mula terus diganti Asyura kuwi tegese yang ke-10. Niku jeneng Sultan Agung. Nek saka basa Jawa, Sura kuwi tegese wani. Sura ki tegese wani. Kowe aja do wedi. Iki sasi Sura wani. Wani apa? Arep nikahke putrane ya ora apa-apa. Arep sukitan ora apa-apa. Ndamel dalem gawe omah ora apa-apa. Ngono. Ning tetep isih do wedi. Wong Jawa isih do wedi. Mergane wis kebacut animisme dinamisme mendarah mendaging jan rawani tenanan gandeng rawani jeung Sultan Agung nyontoni nggih mboten le nyontoni piye keraton kuwi nek mantu sasi Sura janjane nggo nyontoni masyarakat rakyate bendo gelem wani ngono lho. Jebulane masyarakate malah saya wedi. Kok wedi? Ndak madani ratune, ndak madani rajane ngono. Dadi sejarah iki ngoten niku. Kok nganti saiki wedi mergane ndak madani keraton. Ngoten. Ning keraton rikala emben ngijabke putrane putri sing entuk Andini Sakti Jombor nika, jenengan pirsa Jombor apa ora ngerti aku. Nggih jalan Magelang mriko. Niku ora ana Andini Sakti, ado liwat sapi. Nggih, niku Lah nggih niku ning sasi ora ning sasi Sura ya sing wingi iki. Ning sasi Rejeb. Kok jenengan ya Rejeb ya do mantu. Padahal kuwi padha karo rajane, padha karo kraton. Nggih, mergane dicontoni rada wani saiki kraton ora mesti sasi Sura sakniki. Wis sasi sak-sake ngono lho. Kabeh sasi kuwi apik. Ngoten. Kabeh dina apik, ning ana sing luwih apik. Kabeh sasi ki apik, sing paling apik
sasi kok. Muharram terus Rajab, nggih. Ramadan, Zulhijjah ngoten to. Niku apik. Saben dina ki apik, sing paling apik Jumat. Jumat niku napa? Sayyidul Ayyam. Bendaraning dina ki dina Jumat. Lah kok le ngaji Ahad, ora apa-apa. Ngaji nggih to, mboten napa-napa. Sing penting kula jenengan paham karo tuntunan agama. Nek tuntunan agama kuwi paham, insyaallah kula jenengan sesuk nek mati ana sangune. Oh nggih. Mangke wonten sing nyuwun donga. Sesuk kabeh didongake mangke nggih. Sapa iki? Bu Suharti 18 tahun. Semangken ibunya Bu Marsudiati, mertua dari Bapak Marti Santoso. Niki nembe wonten PKU Nanggulan. Mangke. Akan tiga mau. Jadi lari tahu. Oke. Pokoke sing penting do ngaji ngoten mawon nggih. Do ngaji mbuh Jumat, mbuh Sabtu, mbuh Ahad, mbuh napa mawon pokoke ngaji. Nggo golek sangu ning akhirat. Mumpung niki kula jenengan umure wis sudah mau tambah. Nek secara lahiriah umure tambah, nggih mboten? Sing wingi umure 70 dadi saiki 71. Kuwi secara lahiriah. Nek secara batiniah umure sudah. Kok sudah? Kula jenengan iki wis duwe jatah. Nggih to? Ning jatah iki kula jenengan ora ngerti. Kula jenengan iki diparingi umur pira ora ngerti. Sesuk le sedo kapan ora ngerti. Jalarane apa ora ngerti. Lagi apa ya ora ngerti. Ngoten lho. Mula gandeng jalarane apa ora ngerti. Kapan ya ora ngerti, lagi apa ya ora ngerti, luwih becik kula jenengan golek sangu tansah gawe becik. Nggih mboten? Soale nek kula jenengan kapan-kapan dipundhut kok pas gawe becik, insyaallah husnul khotimah. Ning pas dipundhut kok lagi maksiat, piye? Suul khotimah. Ngoten. Pokoke ngaji gawe becik karo tangga teparo. Apik nggih to, ora sadol neng-nengan, nggih mboten? Wah, insyaallah wis apik tenan niku. Soale kula jenengan ora ngerti, ya pancen nek manut sejarah, kok manut sejarah, manut kebiasaan sing sedo kuwi sing wis tuwa. Nggih mboten? Ning isih nom sedo. Wonten mboten? Wangun ora? Ya wangun. Bayi mati wangun. Lagi SMP mati wangun. Lagi arep ijab mati. Wah, wonten nggih ya. Ya ana. Wis sepuh banget ora mati-mati. Padha karo apa kuwi? Wit kambil nggih. Kambil kuwi, kambil tiba kuwi nek wis garing umume. Ning isih manggar gogrok oke. Wis dadi bluluk tiba oke. Wis cengker lho. Ndilalah dipangan bajing tiba. Nggih mboten? Neng dhuwur garing wis kontal kantil medeni sing nang isore nek eneng angin ra tiba-tiba ya ana. Ngoten niku gambaran makna niku. Mula kula jenengan ayo do gawe becik.
Nek gawe becik insyaallah kula jenengan sekeca uripe nggih tangga teparo seneng nggih mboten. Ning nek wong kok gaweane iki tumindak ngiwa tangga teparone seneng mboten? Wah senep bener lho. Ora seneng ning senep. Soale sing tumindak ngiwa kuwi ora enak. Nggih to? Nate kula aturaken jenengan rak wong desa to? Padha aku ya desa Pak. Nggih. Nek teng desa jenengan mangke nek kondur mantueni apa kuwi ning kebon tiliki ana wit apa iki jenengane wit gadung. Nah, wit gadung kuwi le mrambat ngiwa. Nek mboten ngandel mantu titeni mangke. Kondur menggoleki wit gadung. Wit gadung kuwi mrambate ngiwa. Umpamane di apa kuwi ditengenke balik terus balik meneh ngiwa. Mergane apa? Wit-wit sing mrambat kuwi nek sing mrambate ngiwa ora enak. Nggih. Mesti do ngeyel to. Ngeyel tak kitene mesti ngeyel iki. Nek sing mrambat tak baleni. Nek sing mrambate nengen mesti enak. Nek sing mrambate ngiwa mesti ra enak. Contoh. Kacang panjang mrambate nengen enak. Cipir mrambate nengen enak. Ning nek karo rawe sing gatel iki lho. Kae ngiwa gadung ngiwa nek ana sing ngeyel gadung ki enak Pak. Ngono. Enak. Arepa enak ndak nganggo proses. Diiris-iris. Didak-idak. Diawoni to. Terus didak-idak dipom ya to. Mengko gek dipeme. Garing terus dienggo gawe keripik gadung. Enak to? Kuwi nggambarke tangga tepalih kula jenengan sing gaweane tumindak ngiwa nek kepengin enak ya didak-idak dhisik. Iya. Didak-idak pokoke. Dihukum, nggih to? Emang nanti teni tangga tepalih kula jenengan anggere tumindak ngiwa kepengin enak. Tak desa kompak ngono lho. Mati. Ayo, kuwi ngono kuwi. Oh, ini ki ayat kauniyah iki, ayat-ayat sing ten alam padang ngeten iki nggih padake. Kuwi nyontoni kula jenengan. Ora saged tumindak ngiwa, nggih. Ora usah. Bae tumindak ngiwa tinggal. Tumindak ngiwa ki apa? Ten pundi papan kula aturke? Tumindak ngiwa kuwi tumindak molimo. Nggih mboten? Main, maling, madon, madat, minum. Nggih. Ayo minum ki mabuk kuwi. Ya, nek minum niki mboten napa-napa. Sing kebacut trauman ya rasa glendengan. Kula malah umpan iki nek lho putra. Lah niku ngoten niku. Dadi kula jangan kok molimo ditinggalke, nggih mboten? Merga molimo kuwi jelas-jelas larangan agama. Nggih to? Karo negara ya dilarang. Tak baleni, mbok jenengan lali. Molimo iku larangan agama. Uga dadi larangane negara. Sing kirana merga kabeh iku dosa sing akhire ndadekke urip sengsara. Nggih. Wis
Jek biyen nganti saiki ora ana wong sugih merga judi. Lamun sira kepengin sugih bondo saben dina ya kudu sregep makarya. Nggih. Lagu apa iki? Ora sik paham, rondo kempling. Gitu. Wong maksiat besuke bakal dilaknat, nggih. Mergo judi anak bojo terus dilali. Oweng-oweng. Laku zina marakake awake rusak. Nggih boten? Ngombe arak saya tambah rusak. Leres boten? Nggih wis pokoke mau tinggal wae. Ngoten. Saiki bareng-bareng tumindak sik sapa ngerti kula jenengan kuwi ana kiamat sughra, ana kiamat kubra. Kiamat sughra kuwi mati siji-sijine iki, nek kiamat kubra idza zulzilatil ardu zilzalaha. Bumi iki gonjang-ganjing, mongko bertahun-tahun le bergonjang-ganjing kuwi. Ora mung sedina, ora mung sepirang menit. Nggih to taun 2006 kan ming pirang menit? Ming pirang menit, 6 menit ra ono lho, wis do bingung to. Sesuk bertahun-tahun gonjang-ganjing remuk kabeh iki, papan apa iki wit-wit gedhe ambruk kabeh, omah-omah gedung tingkat ambruk kabeh, rata kabeh. Kahanane wis rata kabeh. Nek wis rata kabeh terus wa akhrajatil ardu athqalaha. Sesuk isi perut bumi ditokke kabeh, mongko kuwi magma panas banget nggih mboten? Mengko gandeng panas dadi awu kabeh. Lemah iki dadi awu, pipitan dadi awu, gedung bertingkat dadi awu. Nek wis dadi awu, air laut ditumpahkan ke daratan. Nggih mboten? Nek wis ditumpahkan ke daratan, dadi daratan kuwi dadi jeneng panas. Jeblok nek dienggo mlaku wis pokoke jeblok sikile somplonyoh-mlonyoh kuwi. Lah gandeng dadi jeneng panas, jereng-jereng jembar banget, ya kuwi ahli tafsir mengatakan calon padang masyar. Ngoten. Mangke nek wis dadi padang masyar iki wis dadi menungso dilumpuhke ning padang masyar. Ngisore lemah jeblok panas, dhuwure sengenge didunke ming saki lan saking sirah-sirah kula jenengan. Wis dikumpulke dadi 3 barisan. Barisan saben-saben sak barisan kuwi nek dilakoni mlaku dawane ngono kuwi 40.000 taun lagi kempot. Mundure 20.000 taun lagi kempot. Dadi ngentekke sak barisan kuwi suwene 800 yuta taun. Piye kuwi? Dipanggil siji-siji. Begitu dikumpulke ora lek dipanggil, menungso do bingung gelisah. Leantri kok ora lek diwiwiti. Padha kalih nek jenengan antri pertalit. Heeh. Suwe banget rak judeg kok jenengan. Amane judeg iki aku lek arep ana
ana gawean liya le antri we dawa banget. Nek ngriki do antri mboten? Oh alhamdulillah, nek ra do antri berarti sik oke sik ngepit ngono lho maksudku. Oh mlaku nggih. Nggih tindak apa nggih. Lah niku antri kaya ngono kuwi ora lek dilekasi. Gandeng ora lek dilekasi niku sebagian menungso kuwi ora sabar. Langsung ngelompok ajak-ajak karo kancane. Ayo. Ngopo? Protes. Nggih. Le protes matur kalian Nabi Adam alaihi salam. Ya Nabi, panjenengan menika nenek moyang kula. Jenengan niku mbah kula. Mbok injiya panjenengan matur kalian Allah. Napa? Supados niki etangan ling ngitung kuwi lho, ling ngitung ngamal-ngamal kuwi kali hisab. Nggih. Kuwi lek diwiwiti ngono. Nabi Adam le jawab piye? Emah aku. Ngono iki. Emah ngono rada-rada gaya kae. Kok emah tenan napa? Nabi Adam isin ngadep kalian Allah. Nabi lho ngadep kalian Allah ki isin lingsem. Kok isin apa? Aku kuwi tau tumindak dosa sepisan. Nabi Adam itu minta dosa sepisan rikala nendi? Rikala ning swarga nggih. Lah niku ming dosa sepisan ngadep maring Allah lingsem. Kula jenengan le dosa ping pira? Ping oke. Walah, sesuk kula jenengan kajeng ngadep kalian Allah niku isin, Bu. Tenan Nabi Adam ing pisan isin kok. Aku lan jenengan sing bola-bali. Isin kok. Nah, mula Nabi Adam terus begitu dosa wis tobat lho Nabi Adam niku. Wis tobat. Terus ndonga, pripun ndonga? Rabbana hablana Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Dosa pisan langsung tobat. Kula jenengan dosa bola-bali ra tau tobat. Le tobat ming tobat sambel. Nggih tok dahar bakso kepedesen. Tobat aku. Pedes tenan iki ngono. Sesuk didepi meneh. Nah iki padha iki. Ngoten niku aja nek tobat ki tenanan. Sakniki kula jenengan wis tuwa, ya to. Rapi do sepuh-sepuh saiki. Oke-oke ngaji sing tuwa-tuwa iki. Nom kira do gelem ngaji, tobat ning mriki niki. Padahal kudune sing nom-nom sing ngaji. Nek ngaji ki diajak putrane, nggih to? Putrane diajak, garwane diajak. Dadi nek garwane ya diajak, dadi sing kakung-kakung ya akeh ngono. Putrane diajak, wae sak omah diajak kabeh. Nggih, rasah masak. Ayo. Jajan ya ora jajan lek masak mengko nek bali ngono nek sponsor. Apa sadurunge tindak masak dhisik ya ora apa-apa. Nggih. Pun niku dadi kula jenengan ayo lek do tobat aja do ngenteni nek kiamat. Wis pokoke ayo tobat niku. Lah, lajeng menapa gandeng Nabi Adam ora kersa? Nggih to? Ora gelem kon matur kalian Allah mboten turun. Lajeng tiang-tiang menika do bali lunga. Ora matur Nabi Adam, ning terus sowan kalian Nabi Ibrahim alaihi salam. Kok matur kalian Nabi Ibrahim? Mergo Nabi Ibrahim kuwi kekasih Allah. Nabi Ibrahim kuwi bapake para nabi. Dadi nurunke nabi-nabi kathah Nabi Ibrahim kuwi. Ya Ibrahim,
Panjenengan menika kekasih Allah. Mbok injiya menawi saged enggal matur kalian Allah supados hisab menika enggal dipun wiwiti. Nabi Ibrahim ya ora gelem. Aku isin kaku ngadep kalian Allah. Kok isin? Mergane tau goroh sepisan. Wih, Nabi Ibrahim ki tau goroh sepisan. Isin kalian Allah. Jenengan le goroh ping pira? Ping akeh ya ta? Ibu-ibu kuwi senengane goroh. Nek bapak-bapak ya goroh. Nek sing kerep goroh ki ibu-ibu. Blonjo entek 300 lek ngapura bapake 500 e. Jarene ndak ra duwe turahan. Wah, wis kepiye iki. Bola-bali kula jenengan ki goroh, ya ta? Mula kula jenengan ayo sesuk mulai sesuk aja do tambahi goroh. Ngono. Iki lho Nabi Ibrahim ming sepisan le goroh wae isin ngadep kalian Allah. Rikala napa Nabi Ibrahim le goroh? Rikala disidang mergo mecahi apa? Mergo mecahi reca berhala-berhala iki dipecahi. Terus dingengeh siji sing gedhe kampak sik nggo mecahi terus dikalongke ngono. Wektu sidang Ibrahim goroh, pokoke ngapusi mbok menawa sing mecahi kae lho. Reca sing gedhe dhewe wong nyatane kampaki jeneng kono kan ngono. Nate mireng to sejarah ngeten iki? Nah iya, ming lali ya itu. Mula tak elingke. Nah, begitu ngoten niku Nabi Ibrahim dianggap edan ya toh? Iya. Oh, Ibrahim edan kok piye kowe iki? Lah kan iki ra iso apa-apa kok. Ora iso ngomong, ora iso obah kok mecahi kancane. Aneh-aneh wae. Ngono Nabi Ibrahim yo jawab. Lah ngerti ra iso apa-apa kok do disembah. Wis pripun niku? Kuwi ming goroh pisan, ora wani matur karo Allah kuwi isin. Nah terus tiyang-tiyang niku wau mlajar malih pindah sowan dumateng Nabi Nuh alaihi salam. Kok sowan kaliyan Nabi Nuh? Mergane napa? Mergane Nabi Nuh kuwi bapak moyang. Iya, bapak moyang yang kedua. Nah, maksudnya bapak moyang yang kedua, bapak moyang pertama waune Nabi Adam. Ini waktu Nabi Nuh rak menungso wis entek to? Nggih mboten? Waktu Nabi Nuh kebanjiran kuwi lho. Rak menungso kabeh entek. Sing isih ming sing nek kapal niku wau. Mula Nabi Nuh dianggap nenek moyang yang kedua. Panjenengan menika nenek moyang kula, kakek moyang kula sing kedua. Mbok injiya matur kaliyan Allah supados hisab menika enggal dipun wiwiti. Ten padang maksar wis do kepanasen, ngono to? Nabi Nuh ya ora wani isin madhep marang Allah. Kok isin? Mergane aku iki didhawuhi dening Allah supados negakaken kalimah la ilaha illallah. Negake rana pangeran sing sak disembah kejawi namung Allah. Ning wong anakku dhewe ana sing ngeyel. Ngono lho. Aku isin anakku ngeyel kok. Sapa putrane? Kanaan. Lho. Nabi Nuh isin ngadep Allah merga putrane ana sing ngeyel. Putra jenengan do ngeyel ora saiki? Ha iki. Kandhanane ndablek to.
salah sapa? Sing salah sapa? Sing salah sing ora bener ya. Iya. Nggih. Kan mak kaping-kaping ngaturke. Nek duwe putra kuwi dididik sing apik. Nggih mboten? Dididik apa? Azibu auladakum ala salasin khisal. Nek duwe putra kuwi dididik werna 3. Ora akeh-akeh, werna 3 wae. Siji, uhibbu nabiyikum, dididik remen kalih nabine. Ndek putra kuwi dididik ben remen karo nabine, kepiye carane? Dikon ngaji. Disekolahke nang sekolah-sekolah sing Islam. Ngono lho. Ing antarane disekolahke nang SMP Muhammadiyah 1. Iki petugasé rak sekolah SMP Muhammadiyah 1 to. Lha sekolahke nang SMP Muhammadiyah 1. Anjenengan kleru kok kleru. Sing bener ngene iki lho, duwe putra. Sekolah iki didaftarke nang Muhammadiyah dhisik. Mengko nek nang Muhammadiyah wis ora ketompo lagi nang negeri ngono. Piye? Aku rame jenengan. Sing bener iki ngono kuwi kok. Sing bener. Anten apa nika? Anten pantun karek ngene iki to pantune. Ya to. Bunga mawar, bunga melati. Paham iki tak? Bunga mawar, bunga melati. Hidup subur di depan rumah. Jika kepengin belajar yang Islami, masuk saja ke sekolah Muhammadiyah. Nah, ngono. Ayo toh. Iki aku ora sapa iki. Ayo, sing guru-guru SMP ra do seneng. Lha niku ngoten niku. Anek belajar sing Islami tetep sekolah kene Muhammadiyah tenan. Insyaallah putrane remen karo nabine. Mergane apa? Neng sekolah Muhammadiyah kuwi dididik sirah nabawiyah, diulang SKI, sejarah kebudayaan Islam. Nah, di antaranya ana sirah nabawiyah, ngono sejarah nabi diulangke, akhire putrane do remen kalih nabine. Ning nek ra tau diulang, ra tau kon ngaji, ora disekolahke nang sekolah sing Islami. Kandhane ngeyel sing dicontoh artis-artis dan binatang film. Oh, binatang film tak kira nek binatang film. Iya, mongko putra-putra kuwi anggere wis melu-melu artis dan bintang film. Njudeke kuwi nganti wong tuwa lali kok. Kowe iki anake sapa? Padahal anake dhewe. Lali. Nggih. Nek wis muni manut artis, artise le potong nek dikaya geger wilah kae apa. Kae dipiye kae ngono lho. Melu-melu. Nggih to? Caranan ditindik diorek-orek awake, melu-melu. Nggih mboten. Dikandhane wis anggere kaya ngono kuwi judhek tetulun jenengan. Iya. Mula dididik remen ro nabine nomor 1. Nomor 2, duwe putra kuwi uhibbu ahli baitihi, dididik remen karo keluargane. Iso remen karo keluargane kepiye? Nek keluargane ayem tentrem. Ning nek keluargane bapak ibune dititik-titik nesu, terus ngajak padu. Pulangkan saja aku pada orang tuaku, kata Betania Sonata. Wah, kuwi putrane nang omah
ya ora jenak ya to. Oh, bapak ibu ming aduh wae tinggal lunga. Ono ning jaba wis kecampur karo wong-wong Sontoloyo wis mbuh ya dadi Sontoloyo. Nggih, mula dididik remen karo keluargane ning syaraté keluargane keluarga sing sakinah mawaddah warahmah. Apa kuwi Bu sakinah mawaddah warahmah? Nah, pokoknya sakinah mawaddah warahmah kuwi gampangane keluargane kuwi ayem. Tata titi tentrem reprep tidem permanen tanono suwa bawane ana sawise gedhodongan tanono tak sami rono tak kanu mampat. Malah dadi dalan iki. Jam pira iki? Aku jebule udah setengah mau. Orang kerasa ini. Di lagi nomor loro ya. Nomor 3, tak sebut ke saiki. Kacau tenan iki. Nomor 3. Wa qiraatul Quran. Duwe putra kuwi dididik maca Quran. Ngono. Pun niki gandeng ning Nabi Nuh ora kersa terus tak terus iki sebelane wektune mepet. Oh, Nabi Nuh ora kersa matur terus matur ke Nabi Isa alaihi salam. Nabi Isa ya ngono, ora gelem, kok ora gelem. Lah kula niki isine wong karepe boleh mucal tauhid. Malah aku do diambah karo menungso. Ngono. Aku akhirnya rawani isin ya matur. Gandeng Nabi Isa ya ora kersa terus matur kalian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lah Nabi Muhammad kuwi pinaringan mukjizat gangsal ing antawisipun 3 ning donya 2 ning akhirat. Ning donya kuwi nomor 1 rikala berdagang kesam. Nggih. Nabi Muhammad ki dipayungi karo awan mega sing eyup dadi mlaku ngono kuwi tetep eyup terus kuwi mukjizate Rasul. Kuwi nomor 1. Nomor 2, mukjizate napa tentunya diparingi Al-Qur'an. Al-Qur'an itu bisa menjawab seluruh peristiwa yang ada di dunia bisa dijawab oleh Quran. Mukjizat. Quran nek arep dipalsu mesti konangane dijaga kemurniane, ora bakal iso dipalsu. Wonten Quran mukjizat. Mukjizat sing nomor 3. Napa ayo sing nomor 3? Apa? Oh, belah bulan. Kuwi kudu Nabi Muhammad. Nabi Muhammad kuwi drijine metu akhir kala napa? Kala perang Hudaibiyah karo perang Tabuk. Nggih, apal kula nek jenengan do sekolah ya mesti apal sekolah ning Muhammadiyah. Nggih, rikala perang Tabuk, perang Hudaibiyah karo perang Tabuk kuwi sahabate do ngelak bingung. Terus drijine Rasul niku medal toyane do nggo ngunjuk karo nggo wudu. Lho, kuwi ning donya 3. Sing ning akhirat apa? Sing ning akhirat 2, 1 dongane dikabulke, panyuwune dikabulke. Nomor 2 saged paring syafaat. Dikabulke umat matur kalian Rasul mbok injiya panjenengan matur kalian Allah kuwi lek di ngoten lajeng Rasulullah ndonga matur kalian Allah supados
kisahipun dipun wiwiti dikabulke. Lah do seneng lho. Nggih. Terus diwiwiti ya tetep isih do panas wong arep miwiti ya akeh banget kok. Nah 800 yuta taun sak barisan ngono mongko telung barisan. Suwe banget ning wis do seneng wis diwiwiti. Kuwi nomor 1. Donga kabul nomor 2 paring syafaat. Ya apa syafaate? Kula jenengan sesuk ning akhirat iso ngunjuk toya tlaga al Kausar. Nate kula aturke nek pun ngunjuk toya tlaga al Kausar ora duweni rasa ngelak, ora duweni rasa luwe, ora duweni rasa kembung, ora duweni rasa kuwaregen. Piye kuwi? Kepengin ngunjuk jus melon siap. Ya, kepengin ngunjuk kopi siap. Wedang jahe siap. Susu siap. Ngunjuk pirang-pirang gelas ora kembung. Nah, ora kembung. Ora ngunjuk, ora ngelak. Kepengin dahar sate klathak siap. Kepengin dahar tongseng siap. Kepengin dahar tengkleng gajah siap. Ning ora dahar ya ora luwe lho, penak banget ta kuwi. Mula ayo lek do tumindak becik, do ngaji sing tenanan, ngibadah sing sregep nggih. Niki ten taun enggal. Pun monggo kula panjenengan sareng-sareng ndedonga. Nggih. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi gampil anggenipun nindakaken tuntunan Islam. Mugi-mugi kula panjenengan sedaya dipun paringi gampil anggenipun momong putra wayah. Mugi-mugi putra wayah kula panjenengan saged dados putra wayah ingkang sholih lan sholihah. Khusus dumateng Bu Suharti, mugi-mugi enggal ibunipun Bu Marsudiyati. Marsudiyanti mertua saking Bapak Mardi Santoso, mugi-mugi enggal pinaringan sehat saged nindakaken jejibahan kados wingi uni. Amin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Waj'alna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yafi ni'ama wa yuhibbu majidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma fil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minal amwat innaka qaribun mujibud da'wat wa yaqdir hajat. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna muttaqina imama. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul 'alim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Allahumma ighfir lana dzunubana wa liwalidayna warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Allahumma rabbana si adhibil ba'sa isfi Suharti wa Bu Marsudiyanti antas syafi la sifaan ila sifauka sifaan rusaqaman birrahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilna jannatal abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil
Tak kumpis wis. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Segala puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala yang telah melimpahkan rahmatnya sehingga pengajian rutin Ahad pagi ini dapat kita lalui dengan penuh keberkahan hingga selesai. Hadirin rahimakumullah, demikianlah rangkaian acara pengajian rutin Ahad pagi ini. Semoga ilmu yang telah mendapatkan menjadi amal jariah, menambah keimanan dan diamalkan dalam kehidupan. Mari kita jadikan pengajian ini sebagai pengingat untuk terus istiqomah. Sampai jumpa kembali di pengajian Ahad pagi minggu depan. Nun wal qalami wa ma yasturun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki Mbak, iki engko lali. Oh, itu punyanya Mas. Oh, sini. Iya.